Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu assalamu ala khairi qalbihi sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Ing arsa panipun para sepuh aji sepuh ingkang satu sampun lebrah ing pitutur keplating panembah ingkang pantes pinunggi saha kinatepten. Panjenipun para alim, para ulama, para kiai, para santri ingkang rinten dalu tansah sumandhi kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun panembahing Gusti ingkang luhur putih. Para kadang para wedha mudha ingkang pantes ngudhar resana cekak aos kewala sagung perlenggah kakung sumawana putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Dene iki ing kadang siang punika ing dinten Jumat dinten sore kaping 7 Agustus warta 2020 panjenengan ingkang kula Bapak Sarko Ibu Tanisa anggen dhawuhipun kang putra kesenang ayu Titin Julina Savitri kawangku satrio bagus Mas Bambang Ardianto putra Bapak Sukar Ibu Tanisih sami-sami saking Ladan Labongko Kabupaten Pemalang. Mugi-mugi rahayu sedayanipun bangun bali wis mau pinangkat sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wal barokah amin ya robbal alamin. Sasampunipun kita ngucapkan puja puji syukur ing asa Gusti kang Maha Suci boten kesupan salam salawat katurakan dengan asa junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mugia kita pikantuk syafaatipun wonten yaumil kiamah. Amin ya robbal alamin. Sagung para ingkang kinomatan kinancaring adicara ingkang sampun rinumpaka dening keluarga agung Bapak Sarko sakalawangsa ing kalengan siang punika panggih manten temon desa. Reroncen ing adicara badhe kula aturaken hambukani utawi parwakaning adicara ingkang kawastanan pinanganten badhe miyos medal saking sasana busana sepadhe badhe lenggah ing kursi kadhing kencana saksemenipun pinanganten kakung jakar saking sasana paleman panggih manten nggih dawuhipun kusumeng ayu dan Mas Bagus paripurna adicara panggih manten mereka sinambet adicara kerobongan kacar kucur dahar kemah gembul bujurnya sarta ngunjuk tirta wening ing pungkasanipun sungkeman kalajengaken tedhak sungging kula agung dene wonten mangke seset panggang ayam talah tetel-tetelan malah kepara mangke pariporaning gati panjenipun Bapak Sarko Ibu Tanisih badhe ngawontenaken tumplok ponjen makaten sumangga adicara kita buka kanthi waosan basmalah bismillahirrahmanirrahim kanthi memuji asmanipun Gusti Kang Maha Suci. Mangkono kilanganten semadya badhe tilar papan saking sasana bali arep. Sika hang lengkai kursi gading kencana. Alon alon kusumane ngagem basana kang mabyor mabyor pindha garwa prameswari nata elah dalah terus mas gendinge panci ya ayu tenanan kusumeneng ayu Titin Juliana Savitri kinanding pun rama ibu bapa Sarko Ibu Tanisa sumadyo badhe kalenggan utawi dipun lenggahake wonten ing sasana edi minggah ing stingil binatrata tumapak ing padha alon-alon ingkang tinamaan babut panemedani sinubukan sekar melati kongas gandani arep ngabari sasana pawuhan lenggah lenggah piyambakan pak mantene putri mawon mantene putri bapak pinarak mriki
Pak Sarka pinarak kriki kali Bu. Kriki, kriki. Kali Bu, nggih, kali Bu. Monggo Bu, nggih. Bapak Tengler, nggih. Manggono Gusti meneng ayu. Roro Titin Juliana Savitri sampun lenggah. Lenggah angkono raras. Tegaipun piyambakan dening cinaku parangkang roko. Liop-liop netrane ngaraing pucuking grana grana mbangir lambe damis. Waja gathik tatan gineget asta tumumpang ingiling pupu mamminto sing Gusti kanggo kawasa ndedonga. Murih raing sedya anggenipun bangun bali wiswa. Sumirep samadya subha manggala. Utahe manggala subha kang pitekso bagus. Swadya badhe hanuntun lapangnya pirang ngaten kakung Mas Bagus Bambang Ardianto. Lampahnya kawiwa daning gending cantaka krida gangsal. Singgah-singgah kala singgah pan suminggah durga kala sumingkir singa singa wolo kabeh padha sumingkir ela dalah sumingkira bebaya momolo semelak kanthi prabawaning suba manggala sigra lumaksana go menyar mawa prabawa ketar-ketar winur gandawija sumirat ambabar teja maya sang saya dangu sang saya cetha sang saya caket sang saya ngagila labene kote janing sang pangkat kakupun Bagus Bambang Ardianto binarang karima dalah saking sasana palereman kinanti manjing ing sasana pawiyakan gumebyar wusananya ngagem busana ingkang sarwa tinetes benang sedya ngagem busana narpati yento kadulu katon agung prabu mewah prabowo agung tegese kebak ingkang dhateng santo adilu prabu pina jering nalendra ingkang kebak kawibawan luhur dening prabowo sinon prabowo endah melangkoni dampyak-dampyak para kadang pandhawa ing sampeyan hang ayap ditewong Bagus pinter ing kucing palenggan agung mangkono kang garwa prameswari kusumengayu roro titin Juliana Savitri tanggaping sasmita jengkar saking palenggahan mapak rawipun kang roko bapak ibu ting wingipun pak ting wingipun semeter nah ngoten manggono subha manggala asem palampita semadya badhe manggihake pinanganten lan-lan tumuju ing palenggahan utawi kang raka Mas Bagus Bambang Ardianto jumeneng ing tengahing wiworo badhe hambalang gantal sumadya anggenya mantri kakung putri sampun aben ajeng badhe hambalang gantal minangka hamurwakani anggenipun jejodhoan ingkang kakung ndodho jodho ingkang putri jampolo piur-piur gondang kasih gondang tutur bebalang anyong ingkang kadamel saking ron sedah menika lumah kluping ora padha ning gini tunggal rasane ngambung asto salaman kang Mas Bagus kula badhe suwita dipun tampi kang Mas tak tampa di Mas Ayu ayo dodok alon-alon manten putri dodok nika hajengku alon-alon kang putra penganten Bagus ti Ardianto badhe ngidak antika wonten ing rano padha
kanti wawasan basmalah winidak tigan kanti wawasan basmalah sinaksenen kang rayi piar pecah sanaliko tigan arupi kuning putih kuning pelambang widi sokong wadon putih widi sokong lanang cinambering widi lanang wadon dadi jabang bayi ya muka-muka dan petolong yang sereh solehah saksamunipun pengantin putri miji ing suku mawi toyo perpitosari perlambang palestri karo kinasih tansah dutris nomarang kang roko bektining wong wadon marang wong lanang nggih pengajap ngicalake Sukerto kanthi prabawan ing toyo perpitosari ical sakaliko reget ingkang tumrembek sanging nggih sak badan pengantin kakung sampun resik jiwa raga lir kadya bayi kang nembe lair mula jinabah marang pangerane panjang jodone ada pilih akhir segi tinundo sampun garwa kinasih sumadya badhe jajar anggenipun jumeneng rama ibu bapak sarga ibu Tanisha nuntun raing dalan kautaman mawi sindur reto seto sindur menika lendang rupining dwi warna reto seto abang putih yer cah bagus nunggih kancing romo nunggih kancing romo ayo tak tuntun le men murih lestari angga murja jodohan men ora gampang kesasar kesusut ibune nunggih ramane ditongake saka mburi murih lestari rahayu satika dawuh ramane sikrong lumaku romo ibu nuntun reng dalan kautaman nutuke bebener ngadoke sesuker bisa uripi lagu ya prukun mimi amintun nolir kajo uripi romang ya beksa mulia ing alam donya tumukane ngalamoyo yer prasasat tak ubengi jagat raya iki ora ana pupuse ora ana tuntase iki panguwasane Gusti ora kena ditandingi ya le tama ditama pesene wong tuwa lestareke alam iki ya le aja seneng rusak alam men lestari jodhomu kok alam iki ya yer nenggih Kanjeng Rama nenggih Kanjeng Rama sampun paripurna pengantin ibane dipun pangku bobot timbang Rama mangku kang putra pengantin kakung pupu tengen pengantin putri pupu kiwa ibu ibu Tanisha pitaken takon bu abot pundi pak takon abot pundi pak bapak sarka ngendikan padha bobote ning ngendikane pak sarka bobot padha bobote menika tegese mboten beda-bedake putra mantu lan putrane dhewe. Sampun Pak Sarka jumeneng. Sakniki didongake putrane Men Lestari Widodo disuwunke marang Pangeran Agung. Ya nggih, tak dongake ya. Cah bagus kulub. Lila cahayu. Muga jinangka sembajan anggonmu bebrayan nggir bismillahirrahmanirrahim do Gusti paring ana putra sajodo panjang jodone tak tandur ing bumi kang subur tak wisuda dadi raja sedina raja Beriswangi ah sakniki nun sewu Mas subo manggala bapak besan teng kriki ganti ah salaman Pak Klento besane teng tengen Pak Pak Sarka ah bapak besan dipapak pinarake teng ler besane ya di diaturi pinarak monggo Bapak Sukar Ibu Tanisih nggih salaman besan nggih monggo pinarak salaman Pak Bu nggih lah Bapak besan Pak Sukar Ibu Tanisih teng ler niki ah diderekke nah tamu niku dihormati napa malih niki besan ya Allah monggo pinarak ya talah abot-abote putrane padha senenge sampun badhe ndak kena jur kropo-kropongan kacar kucur
Monggo widodari ingkang setunggal ayu lho. Kang Mas widodari kok ayu-ayu. Iya. Menika bekto napa? Lah iki gawa upa rampeku di. Pratanda aku tanggung jawab nang sira anggur ku nyambut gawe tanpa lono. Ngono inggih Kang Mas. Dinuntak kacarku jor wong liya dadi sedulur. Isine kacang kawak beras kuning artor dinar lambange rezeki diatur garwa prameswari rasak-rasak yak-yak sewu dene iki sewu 1000 kapur sak yuto ora korupsi ora nyelari wong lanang jujur pakat ini tanggung jawab nang garwane sampun ditaleni Mbak ditaleni sekenceng peparinge Kang Roko iku kudu diestokke aja sembrono pebasan iku wong wadoni dadi pedaringan mula bisa pinter mbagi rezeki. Ngaten diaturke Ibu, Ibu Tanisa monggo. Monggo Kang Mas dipun dherekake. Kanjeng Ibu, monggo nggih kowe menika peparing Kang Mas, Mbak Ardianto kanggo menyambut damel Ibu. Kok pinter kowe golek bojo wis bagus pinter golek duit yo. Nggih. Engko bengi laden ana sing apik yo aja tepian. Sedih kok dawuh Kanjeng Ibu. Mekaten lenggah malih, Mbak. Nggih. Manggono panjenengan Kanjeng Ibu Tanisa sampun keparang nampi samadya titip Kang Putra Titin Yuliana Savitri. Lengser itu tari ingkang angka setunggal gantos. Ayo Mbak itu tari. Dipundhut, Mbak. Niki Kang Mas ana widodari kok lemu. Iya, widodari ana sing lurus, ana sing lemu. Ngasta daharan ya Kang Mas. Ketesuk durung sarapan. Monggo dipun tampi Kang Mas. Telemok, telemok. Matur nuwun widodari. Matur nuwun. Monggo dhahar sami Kang Mas. Ngendikaning para kiai mangan ora ndonga ora berkah. Ayo ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barek lana fi marozak tanah wakina ajabana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barek lana fi marozak tanah wakina ajabana. Adalah piyai soko labongko akeh para kiai caket musola pinter ngaji. Ya muga barokah. Mugi-mugi yang gini pun dahar ecok apa ecot ini beno saking bebendu api nerokok. Lengser widodari. Pinangatan sarimbit badi sungkem ngapian. Mangan tanpa ngombe oras prasojo ngaturi unjuan tirta wening. Kang Mas mangan orang ngombe kok sereden. Iki widodari langsing-langsing Kang Mas. Iya. Kok ayu-ayu kabeh angger sing ngelias iblis. Ya panci apik kabeh. Oh iki matur nuwun nggih Bu Lis. Munjuk teta weneng Kang Mas. Ombe banyu bening dimas glegek-glegek seruput. Kok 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 kok. Ya Allah, babar plastik sak pinggir. Menika toya weneng-weneng pikir weneng atine. Dasar kaporo sak derengipun dipun lermaken wonten ing harga slamet 40 dina 40 bengi. Ing ereng-ereng sendang mulya mula katon ancles banyune lir kados banyu salju matur widodari lengser widodari swadya panganten badhe sungkem ngabe antare krama ibu nyun pandonga lan nyun pangaksama ora kena nganggo selop pusaka dipun lolos sak madya ingkang wenang Mbak Yu, Mbak Titin, pusakane dicopot, Mbak. Disalap kursi, dideke ya, Mbak, aja diturokke. Mon, diunus, Mbak. Mon, dideken kursi. Nggih, monggo ngabiyantara. Nyuwun pandonga nyalung paksama. Alon-alon waton kelakon. Gremet-gremet waton selamat. Ngabiyantara nyuwun pangapura nyuwun iki pangestu Kanjeng Rama sembah sujud kula
ngabi antara nyun pangapura nyun pangap nyun iki pangestu ro ya tak pangapura pangestu iki tanpa ana berak nggih dados simat Kanjeng Ibu kula adyanto nyun pangapunten nyun berkah paduka iki ya cak bagus adyanto tak pangapura pangestu iki ganti ya tanpa ana pangestu iki kados simat kula Ibu ya ganti marang ramam ganti marang Ibu mono Titin Yulian Sabit Kanjeng Ibu yo pangapunten nyuwun donga pangastuti paduka Ibu aja nangis kok ken tak pangapura tak pangestoni yo Titin rahayu seji amin Kanjeng Rama nyuwun pangapura nyuwun pangestu yo yo le sepedha-pedha bali tapan ana pangestu iki kados jimat kula Rama yo marang Bapak Sukari Ibu Tanisih Ibu mesti ngakeh pangorbanan ini ngandut sangat pulang sepuluh dino ngir toh nyawa angin ngelahir ki ramamu sing ngukir jiwa ragamu sungkuman oleh iku lho iya setiap tau Kanjeng Rama sikro tumu jeng Rama Ibu sungkem sak naliko Kanjeng Ibu kula Ardianto nyuwun pangapunten Ibu nyuwun berkah paduka ya kira tak pangapura tak pangestoni ya kula Kanjeng Rama, nyuwun pangapunten nyuwun berkah paduka ya tak pangapura. Aja nangis. Saiki ganti marang ibumu nggih Cahayu. Ganti marang ramamu ya nggih. Rama. Kula Ardianto nyuwun pangapura Rama, nyuwun berkah. Ya tak pangapura. Aja nangis. Satriya ora kena cengeng. Kanjeng Ibu, nyuwun pangapunten nyuwun berkah paduka Ibu. Iya ya nggir, wis lenggah usah toto tak pangapura tak pangestoni ya nggir Titin Yuliana Sapi lenggah Ardianto putraku cacara karo karwamu kulup sedika dawuh mekaten sampun paripurna anjen sungkep bektinipun kang putra tuwuh praping kang Rama Ibu Mangkono Rama Ibu nggih lebrah ing penggalih sampun maringi pangaksama dalan donga pangastuti mulih raing sedya kene mbangun prayang. Supa manggala lengser samadya gantos busana garengan tai puno kawan. Anggret prapsor-apsar widodo-widodari ing swasana candhaipun kang kawasan tedhak sungging poto keluarga. Monggo kadang kula juru foto, juru syuting, anggen pun pratisaken mundhut gambar utawi foto kangge kenang-kenangan.